yang suk memustikaning jagat raya payungana panjenenganing sun Kaka Prabu Dwarawati kula nuwun dawuh pangandika Yayi Prabu pepundhen kula ing kula tresnani Yayi Prabu kanthi raharjo rawipun Kaka Prabu Kanto berkah pangestu paduka ya Prabu. Praptanipun raka para kula mboten manggih pambengan satunggil punapa yai. Pasgan panakrami katur Kaka Prabu Dwarawati. Dahat katedha kalingga murda. Si panakraminipun paduka ya Prabu lumebar dumateng raka para kula yai. Mboten namung raka para kula nyuwun amit kaliman pasang tabe tinebihna tulaksari miwah siku dendaning jawata awit raka para kula kumawantun menggasta tata klayen paduka ya Prabu mboten dados menapa Kaka Prabu awit ingkang nyepeng wasisaning dewa ripaduka kula nuwun inggih ya Prabu Kula turil pinarak lenggah kang sekeca Kaka Prabu. Mangestakaken dawuh Yayi Prabu. Yayi Janaka, kula nuwun dawuh pangandika Kanjeng Kaka Prabu. Ngaturna pangabekti kelayan Kaka Prabu Dwarawati. Mangestakaken dawuh Kaka Prabu Puntadewa. Kaka Prabu Nelati. Yayi Janaka isa. Pareng ngaturaken pangabekti sembah konjuk ngarsanipun Kaka Prabu Dwarawati. Banget panarimanipun Kakang Yayi. Ora liwat puja pangestunipun Kakang wae kebat katampiya Yayi Janaka. Nuwun inggih kula tampi kula candhi ndadosaken jejimat muga-muga Yayi Janaka isa dhateng resna kakangku Yayi Werkudara sing priye aku njaluk pangapurane jlideng resna kakangku awit adimu aku ora iso tata basa ora iso nyembah kaya nembe pinanggih pun kakang kelayan siadi siadi ki kaya ngono kuwi yen ora kaya ngono kuwi dudu Werkudara halal bahalal kuwi tampan ana jlideng resna kakangku dimes Werkudara iso ndak tampa ndadekake legur gawaning tiasepun kakang yai orang lewat puja pangestune pun kakang wae kebat katamiyo dimes Werkudara ndak tampa tak pundi oneng kuku Pancanaka regel oneng pangkon kumuga muhana jimat kemuliaan ing uripku jliteng resna kakangku Muga-muga Yayi Sena, muga-muga. Kaka Prabu Dwarawati, kula nuwun dawuh pangandika Yayi Prabu. Sakrawipun paduka Kaka Prabu Dwarawati yekti ndadosaken pepadhangipun para kadang Pandhawa kang sakmangke sawega nandhang pepeteng Kaka Prabu. Liripun kados pundi Yayi Prabu? Awit pepetengipun Pandhawa kasumuk kalian Antasena nalika pisowanan kang kepengker Antasena minggasan oning praja Ngamarta wosipun nyuwun idi pangestu badhe gugat wonten ing kahyangan menawi Antasena gugat wonten ing kahyangan lajeng ingkang dipun gugat babar kawis menapa Kaka Prabu
prayoginipun para kadang pendowo kados pundi Koko Rabu. Tan samar pamoring sukma sinok maya winah yu ing asapi sinimpan telangen kalebu tarlen saking layap liyeping lu pindo pesan sangning Bathara ya jagat pramudita. Menawi Antasena badhe gugat wonten ing kahyangan, mboten lepat wonten gegayutanipun duk nalika Antasena perang kali Wisogeni. Antasena peperangan kali Wisogeni. Nalika jaman menapa Koko Prabu Yayi Janaka kula nuwun dawuh pangandika Koko Prabu keparengipun kakang tak maju sawetara ndak crita lelakon sing wis kepungkur duk nalikane Antasena peperangan karo Wisugeni. Oh,
Grobolo kang tumingal acampo samyama dali lirtati tupi ladi godo dan yang kong ngudo ngudo niti yai mereku doro Lidang Resno kakangku Wigdang ngetake apa sing dadi ceritane pun kakang Dimas Werekudara ya tak pindeng ngetake Yai Prabu kula nuwun dawuh pangandika Kakang Prabu Antasena badhe gugat gegayutanipun nalika Antasena peperangan kali Wisugeni nalika jaman menapa Kakang Prabu nalika wonten lampahan gambaring jagat pribadi wonten satunggiling negari ingkang winasta negari Tasik Madu Ratu Tasik Madu jejuluk Prabu Tirtodahono Prabu Tirtodahono kagungan putri Endah Sulistiani Warni kekasih Dewi Tirtowati Dewi Tirtowati dipun sayembaraken awit kathah ing gandrung-gandrung kapirangu kelayan Dewi Tirtowati samyong lamar kelayan Dewi Tirtowati mboten wonten ingkang dipun tampi dipun sayembaraken bocah royok ajang batok bocah pangon liru pamanipun menawi saged ngawontenaken bebono kalih perkawis setunggal gambaring jagat pribadi angka kaping kalih cangkok jaya mulya badhe dipun dhawuhaken kelayan Dewi Tirtowati para ratu lan satriya padha ngupadi ponang bebono punika wau mula-mula kersaning jawata yayi mbabile Yayi Prabu tasih kengetan ingkang pikantuk Antasena nang namung setunggal pikantukipun cangkok jaya mulya Wisugeni ugi pikantuk pikantukipun ugi namung setunggal nggih menika gambaring jagat pribadi wonten ing satengahing margi Wisugeni kraya Antasena sami rempugan kajengipun Antasena gambaring jagat pribadi ingkang dipunasta dening Wisugeni disuwun dening Antasena kinarya jangkeping sayembara mboten dipun paringaken kosok wangsulipun cangkok jaya mulya dipunasta dening Antasena disuwun dening Wisugeni ugi mboten dipun paringaken wusananipun Wisugeni kaliyan Antasena peperangan mongko Wisugeni digdaya Antasena ugi digdaya dados gara-gara sumundul wonten ing kayangan Dewa tumurun misah peperangan garising pepesti sabdaning dewa Dewi Tirtawati dados jodhonipun Wisugeni nggih lingsang geni Antasena senajan boten pikantuk Dewi Tirtawati badhe dipun paringi widodari saking kayangan ayunipun sami naminipun sami sanesti tamarcapada rupa wanita wujud widodari keng wewisik Betari Tirtowati
ngantos dumugi si prigi yayi. Betari Tirtawati dereng dipun paring-paringaken dening dewa kelayan ana Sena. Milanipun ana Sena badhe gugat wonten ing kayangan mboten lepat. Badhe nyuwun Betari Tirtawati ana darunipun sore ana diwolang-lang kakangku. Yai Sena sing kepriye? Yen kaya ngono kuwi. Antasena sing bener, dewa sing luput. Awit Betari Tirtawati wis dadi sabdaning dewa. Kudu diparingake nanging nganti tekan saiki urung diparing paringake jeneng dewa Mbalejani Lideng Resna kakangku. Ewa luput Antasena tak jagoni munggah ana ing kayangan gawa atusan menungso ora apa-apa. Munggah ana ing kayangan gawa bala-bala supaya kayangan mikirake kawula alit. Ora kula alit wis dijanjeni wis duwe kepenginan lawas. Durung diparingi apa ora dianggep kewulo ing jagat. Antasena tak jagonilane munggah oning kayangan gugat oning kayangan mengko dhisik yayi mergo doro sabar dhisik yayi. Montar thank you.
Dendang Resno kakangku. Ula bingkar sosenya namno kelayan Tirto kesabaran yai. Ngendikaning para pini sepuh, wong kesusu kolo-kolo kesliru. Mereku doro sing luput dudu dewa, sing luput Antaséna. Dewa bener Antaséna sing luput. Awit Antaséna bakal diparingi Bathara Tirtawati ning kanthi panyuwun Antaséna kudu bisa basa. Antaséna kudu bisa nyembah karo dewa. Ning ora dilakoni dening Antaséna, Antaséna ora kersa basa, Antaséna ora kersa nyembah. Lho, alane Antaséna iki ning kene. Mulane dewa ki ora marengake Bathara Tirtawati dadi garwane Antaséna. Pantes sing kepriye? Wong seneng ora kurang pengalem. Wong sengit ora kurang penajat. Lideng Resno kakangku lagi sengit karo anakku Antaséna. Mengko-mengko dhisik sabar, sabar ya iki. Apa tumon Kresna ki sengit kelayan putramu? Apa tumon? Wah, apa ora kengetan nalikane Kikis Tunggurana rebutan Alas Tunggurana. Lideng Resna kakangku mban cinde mban ciladan ngaboti Bumantara. Wis. Aja nggugah macan turu. Kaka Prabu lajeng kersanipun Kaka Prabu kados pundi? Anut pemenggih kula mekaten kaliyan. Aja turu sore kaki. Resang kapirang pinengkul ki nempit kampit. Yeki tukang walang ati, yeki tukang menasing tias. Koko Prabu, Yayi Prabu pun tadi wo,
Lajeng pamanggipun Koko Prabu kados pundi? Prayoginipun para kadan Pandhawa kados pundi Koko Prabu? Nuwun sewu Yayi. Cetha dewa menika mboten marengaken Bathari Tirtawati badhe dipundhut garwa dening Antasena. Lho, Antasena menika Rati Tamadya padha. Ampun kumo wantun kelayan dewa. Dewa menika ingkang kuwasa dhateng Triloka, Guru Loka, Endra Loka kelayan Jana Loka ya Prabu. Badhe kados pundi menawi dewa mboten marengaken Antasena badhe mboten saged kesembadan. Upami Antasena badhe tetep minggah wonten ing kayangan, kumo wantun gugat dumateng para dewa. Antasena badhe nandhang cilaka. Sepinten kekiyatanipun Antasena? Sepinten kadigdayanipun Antasena, Yai Prabu? Antasena mumbul-mumbulo badhe prucul, Yai. Antasena gayuh-gayuh badhe runtuh, Yai Prabu. Mboten bakal kesembadan, Yai Prabu. Mboten bakal kesembadan. Prayoginipun Antasena dipun pambengi. Ampun ngantos merasakan anggenipun minggah wonten ing kayangan gugat nyuwun widodari. Menawi Yai Prabu ngrestoni kayan Antasena, Yai Prabu badhe pikantuk bebenduning Jawata. Mboten namung Yai Prabu kang pikantuk bebenduning Jawata kemawon. Para kadang Pandhawa badhe pikantuk bebenduning Jawata Yai Prabu. Yai Prabu kedah ndhahar aturipun raka para kula menawi padha kaya Yai Prabu nganggep kula menika pujangga Pandhawa. Menawi paduka ya Prabu mboten kersa ndaratu kula. Kula mboten badhe cawe-cawe kelayan para Pandhawa. Kula mboten badhe cawe-cawe kelayan para Pandhawa wonten menapa-menawanipun sikun dendaning Jawata. Kula badhe mboten cawe-cawe Yayi.
Gotap kata itu duk nalika semono celakep kaya belalangan kepidek. Sasampunipun nonton Durawati boten ayogyani Antasena badhe gugat wonten ing kayangan nyuwun ibu dari Betari Titlati. Awit nonton Durawati sambut mingergi berarti pun putranipun nonton Durawati kengakasih Raden Bumantara Yoraden Sutejo Yoraden Bumona Rokosuro sambut gandrung-gandrung kelayan Betari Tirtawati. Prastianipun luwung mboten ngertos sorot ing suryo menawi mboten kasembadan kelayan Betari Tirtawati. Mongko tiyang sepuh tega marang warase mboten tega marang larane. Tega marang larane mboten tega marang patinipun. Doyo-doyo noton Durawati ngombrongi kelayan Bumantara putra pribadi. Dados dom sumuruk banyu, dados gajah ampungan teki, melibet wonten ing negari Ngamarta, akal-akal mbudidaya. Kapurip Antasena mboten gugat wonten ing kayangan. Muring rekadaya Antasena saged nandang cilaka. Milo-milo kersaning Jawata, milo-milo sawega dados lelakon. Nalika semana wonten blebering dewa saking kahyangan. Rupa dewa padha-padha dewa, dewa membo warna. Rupa Bathara Brahma minggah wonten ing penangkilan agung negara Ngamarta kagiyan sanggyaning para kuwula kang sabya seba wonten dewa minggah koning keraton. Campur sambio medani lertatit wilding godo om dan yang gung mangudo niti benjang sangat cimicil latinyo ngendali wos menawi mboten lepat kados rawuhipun Eyang Bathara Brahma. Yo aku Bathara Brahma seko kayangan kepareng ngaturaken pangabekti Eyang Bathara Brahma dan tompo dadiake lego legawaning tiase pun Eyang putuku Puntadewa. Eyang Bathara Brahma pareng ngaturaken sembah yo Janaka datompo dadiake marming tiase pun Eyang pangestu kebat katampiya nuwun inggih
kulo tampi kulo candi dadosaken jejimat. Senajan kulo Narayana ngaturaken sembah yang kukulun Kresna yun datompo. Pangestu kowe kebat katampiyo. Nuhun ingki grawalan pamundinipun kelayah kulo yang kukulun. Wah, Bromo kakiku wariku doro yo. Halal bahalal kuwe tampanono datompo dadaki lego legawa dengan titip pun yang kulo wariku doro. Eyang kukulun rawo dadosaken kagiat iyek dikersane pon katus mendiko rawi pon yang kukulun. Untuk dewa lang putu-putuku pendowo kabeh cekat-ceket wae. Praptane pun yang ngoneng negara Ngamarta kaping sepindah sakdurunge kondo warna-warna. Angga kaping sepindah. Aja duwe pangira-irala kelayan ulun. Ulun Bathara Brahma tenanan seko kayangan. Lalu jodoh pangiro-irolo kelayan aku nuwun inggih yang kukulun. Lajeng kersanipun badhe kados pundi iki mengkene putuku pendowo kabeh. Praptanipun ulun oneng negara Ngamarta kapurih nemoni Antasena. Dina saiki Antasena kapurih munggah oneng kayangan timbali dening Rama Pukulun pramesti guru. Lajeng kersanipun badhe menapa perkara kersane aku ora ngerti. Enging cetha dina saiki aku kudu ketemu kelayan Antasena. Antasena tak pundhut munggah oneng kayangan. Yayi Janaka kula nuwun dawuh pangandika Kakang Prabu Antasena ditimbali mangestoaken dawuh. Paman Pangeran nimbali aku kersane kepriye? Ana dewa rawuh yang Pukulun Bathara Brahma nimbali Antasena. Lho aku ditimbali dening yang Pukulun Bathara Brahma. Ngono kuwi bener. Wah iki mestine aku munggah kayangan malah dewa medak arep maringake Bathari Tirtawati. Perkara iku aku ora ngerti. Wis, ya aku tak munggah ana ing penangkilan muga-muga apa sing dadi karepku sembadan. Oh,
bumi gonjang ganjing katon lir gencang ing aris risang mawi gadrung sabarang kadulu wapunta diwawa anta sena iso aku ditimbali oneng penanggil agung kersane Prabu Puntadewa kapriye iki ngene Antasena ana dewa rawuh ana ing negara Ngamarta bakal nimbali sliramu kapuri munggah ana ing kayangan Jungring Saloka wis mrana matur dewi kelayan Eyang Bathara Brahma Eyang Bathara Brahma Puntadewa sing kapriye menika Antasena sampun wonten sangat sengipun panjenengan yang kulun monggo dipun purba piyambak Antasena wah iya kaki Bathara Brahma sing kapriye aku lagi diutus dening yang kulun Bathara Guru supaya mlebu ning negara Ngamarta nemoni Antasena wah kersane yang kulun Bathara Guru nimbali aku minggah oneng kayangan duwe kersa sing kepriye apa Bathari Tirtawati bakal diparengake kelayan aku babar kono kuwi aku ora ngerti Antasena ingkang cetha dina saiki uga Antasena kudu munggah oneng kayangan bebarengan kelayan aku lho yen aku semayan sesuk ora kena sesuk kudu saiki mestine aku arep pinanggih kelayan binah garwaku, binah bojoku aku kudu dandan disik, aku salin busono sing edi peni wis eyang pukulun tak aturi kondur disit oneng kayangan mengko aku nusul, ora kena kudu saiki kudu bareng kelayan pun eyang dilu saiki besok, ora besok kudu bareng yen ora bareng, opo loro sing mbakmu jaluk Waiduk Wisnung Kromanik Rojo Dewa kaget Antasena aku kaget aku kaget awit sing jenengane sebut ki wis ana piyambak-piyambak wa Prabu Puntadewa sebut iku wis ana piyambak-piyambak ngono kuwi bener yen ratu ana kalane nyebut jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita yen dewa sebute Hong Wilai Ngawi Gena Mastu Nomo Sidam yen buta gede buta gledegan sebute Hong Tete Hong Kololudro Dewaku Bujling Bujling Solaksono Melakunit Jeg-jegan yen buta prengesan buta ratu sebute Waiduk Waiduk Wisnung Koromanik Rojo Dewaku iki dewa sebute sebut buta iki dudu dewa sejati dewa palsu iki jagat dewa wasitane Bathara aduh Antasena kebangetan aduh jagat dewa sesale ngabat ruyo jagat pramudita niki jenenganipun Antasena kamiwanen ya Prabu Antasena bocah pinter ning kepinteran kepinteran ya Prabu lho sinten sing boten ngertos
menawi niki Bathara Brahma sejati, niki Bathara Brahma palsu. Bocah cilik kemawon ngertos niki Bathara Brahma palsu. Ning jenenganipun kami wanten, wanten menungso wani-wani ngembari Bathara Brahma, ngembari dewa. Menawi dewa sing boten bain-bain, boten bakal wantun ngembari dewa. Lho kok antasena bak ngelarak menungso menika? Menapa boten ngakeni pendhawa wonten pujangga? Menawa boten ngakeni pendhawa wonten Kresna, pujangganipun pendhawa Ngamarta, bocah pinter kepinteren Yayi Prabu. Kersanipun kados pundi Koko Prabu? Menika upami ngedadosan saking buta-buta sing digdaya. Buta ingkang linangkung wantun-wantun ngembari kaliyan dewa. Kersanipun kados pundi Koko Prabu? Yayi Janaka, kula nuwun dawuh pangandika. Siadi metu njaba. Tonton dadi pek ngedadian apa ning ora kena cawe-cawe lan ora kena peperangan yen ora pikantuk pelilae pun kakang Dimas Werekudara. Hideng Resna kakangku, siadi uga kaya ngono ku yai, siadi metu njaba ora kena cawe-cawe, ora kena cawe-cawe melu peperangan yen ora pikantuk pangandikane pun kakang lan dawuh pun kakang. Nuwun inggih mangestuaken dawuh. Iya jliteng terus oh kakang. Eee
Andiasih Kang Lintang, Andiasih Kang Lintang, tanamong siro Kotap katap to sambun pari purno pangan diganipun noto agung negoro amarto Prabu Punto Dewa. Wikaweku sabdo pelito ratu, wikaweku sabdo Brahmana Raja. Iyan ngendika yayah gonggo perwito sari, gonggo delancang. Perwito banyu sari mangsi, yayah tumeting si mangsi kesno marang delancang seto. Ngendika sakelima, pinundi dening kula sak negari. Jilek tumurun saking tepasana Sang Prabu Harsa Kondur Angedaton. Dinaya bedha sarimpe manggung ketanggung Joko Paloro-loro. Sinareng kelayan pamboyonging songsong bawat yen Cilandra gumleyong tinon saking nanti.